Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah ya tukangin duwe cara duwe trik di cara kerjane iki iki. Enak sing carane di kebur banyu semen sing carane ki enak. Pas aku ku langsung mantep iki. Oh gak larang enak nanti sik nanti piye. Kecoplok langsung gede jadi. Iki kok karo karepku piye iki. Yes. Bangun lagi dan bangun lagi. Iki gak sale. Sing iki gak sah. Lah iya. Atos. Pencret. Hai. Wetok. Wetelina. Iki dek guys, dadine yo lunyu jarine dimester, batinku kok dimester piring iki dek kae ngono. Lah akhirnya lunyu tenan, guys. Betele walah tak kae. Wasine remuk. Beteli dadine dikai kericak ae, guys, dikericak. Piye karepe kono? Bar kok dandan apa neh? Yo omah iki pancene ngene, guys. Ora terus omah bar dienggo ora tau rusak ngono wae. Yo rusak omah dienggo niki yo. Setiap tahun ini dandan mbuh apa mbuh gedhe bocor mbuh telek bocor mbuh silit ngowoh piye ndang cerita kebekan godhong ku dereng entah ning lapor ijiku ini yo surat arepene ora gelem munggah kok jagakno ae kok ya lemu ora kebutan godhong akeh lho tak gawe lah ya gambar tau gawe guys, sing gelem tuku malik dame silahkan ki saya jual nih 2 rumah ki tak jual murah-murah naik gak larang-larang iya pak lekmu nek mbok tuku lek omahku kanggo nanti ya wong tanahe ndekne akeh anggono ning ndi lho ya alah kaya wong tipis ae asane tipis kowe lah ini mau tak jual guys, silahkan kerangka manusia apa kerangka apa ini silahkan ambil murah-murah naik karena di sini mau dibangun Dimas Zainal. Nah mau dibangun Dimas Zainal tak kon kanggo playgroup. Nah kita naik tekan samene iki. Ini jalannya nanti akan saya ganti ke sana ben apa jenenge ben penak dadi kono lajur guys malah tak kayak ombu dalane mobil bisa lewat lundeng lah aku kayak rak cemen-cemen guys iki Maya juga katanya mau pindah. Oke guys, mak ya rembut kabeh padha ae guys, lembut, itu genjong ya remek kabeh, Mbak Sus. Oke, saya jual nih tanah, omah. Bagi kalian yang pengen silahkan ditawar pira lek wis sak seneng.
Harga lek damis tidak patokan, kowe roh dhewe to barang lek damis. Angger tak dol roh dhewe. Gatok tak kekno lho. Aku gak tahu menyusahkan pembeli. Rugi yo sementara rapopo. Tak jual tanah di kok tanah. Apa? Omah. Wes, yo Mbak Nar yang mau beli silahkan. Saya obral. Mau digempur di Mas Zainal, mau buat playgroup. Playgroup. Salah sapa ya? Mari saiki omahe do gawe tembok ta ya Pak ya. Arang do gawe kayu niki wong tuku ki arang. Lah iya. Wes kayune kata nambah wiji lah. Kata nambah wiji. Nah. Kata nambah wiji kok. Nambah wiji kan tanahnya ombu, guys. Oh, mburi kae yo tanahnya ombu. Terus apa ngerti mbah wiji gelem. Tawane mbah. Kalau tanah nanti cangkem medan sih cangkem apa jen? Ya Allah. Mbah wiji tanahnya ombu guys, kayak gurih kecek kena diceblok. Ngono nek menawa. Mbah wiji ki omah ya sederhana aja wis. Rasah tembok-tembokan harus kena go ngiyup. Yes. Mbah. Assalamualaikum. Aceng tawa omah. Omah tikus. Nggih, Mbah. Mbah. Jenengan kula tawani griyane Mbak Nar niku, nek jenengan sing tumbas monggo. Tak nggo apa? Terus ampun kok, Mbah. Oh alah. Usah gedorong kowo masak meneh. Bane iki ape bangun, ape di lehang kita ape dileh mengguri. Ya urung kosok. Mbah, tambah. Jenengan kan sugih, Mbah, ndek bayaran kok, Mbah. Aku ora ndek bayaran lho, Mbah. Aku apa-apa lho, Mbah. Mbah, aku apa-apa lho, Mbah, tenan, Mbah. Gak ngesakno aku lah, Mbah. Tak guyu. Tenan, Mbah. Tenan, Mbah, aku apa-apa lho, Mbah, tenan niku. Aku mboten piduk. Jenengan derek-dereke pun. Awake pinten kok untuk tak takono. Ajeng dibangun di Mas Zainal. Omahe to. Tanahe kan ajeng dibangun piyambake. Omahe didol ngono. Nggih lah, nggih napa? Pas didol. Lah mana di rubono ta wis aku. Lah. Kuwi mana Mbah, engko tambah-tambah. Payu-payu pinten 50 juta apa 20 juta, terus 10 juta ya tak peno. Ndah, Mbah. Dok ki guri mriku le, Mbah. Ya Allah. Rupa kuwi. Lah kula malah kok renges. Lah iki telur rupane iki. Malah kok kurang gadeg masakno to, Mbah. Masak tawakke sinten? Iki lho iki nang Mas Mam, sarapan. Nyemur tahu ambek ngosek jambur saithik. Tawakke sinten lho, Mbah? Lah iki tawakke sinten malu. Omah Mbak Nar apik lho, Mbah kuwi. Sampeyan iki sing marek-marek roh. Ya Allah. Aku sing tengok tawane marek mbok kon tolo iki apa? Dulur-dulure jenengan ngoten le maksude bateh-bateh konti ngono lho. Aku iki nang dilen batur ku dulanku sapa pitik jenengan kan batahe akeh tak dol murah mboten larang-larang. Kuwi anu tanah itu dibangun. Nggih. Omahe gak. Omah digopo nek omah tak nggih napa? Tak sakniki ndak seneng omah ngoten niku. Paling ya bangunan tembok dhuwur. Dhuwur nek kayu nggih mboten napa. Lah kayu tumbas. Kayu remukane digopo, sakniki kayu blak-blakan kata kok. Lha ku kayu nggone to ku delok. Anu tukokno kayu. Ya gitu nek payu 20 juta apa 55 juta ngoten kan. Kok kena nggo tuku kayu ngono Mbah. Ya Allah. Tawane sing nang omah sapa? Kok sampeyan sing nanti perak kok. Aku nang ndi lho Mbah bapak rak adoh pite. Ya Allah. Ndang Mbah tawakke sinten pernah murah-murahan lah niku mboten kula do larang.
nek ketok kosong, ndang kosong dadi bangun, Bu. Bangku nek trimo ngono ae ora ngarah dadi bangun. Mergo ketok jugluk bangunane, engko nek ketok lemah kosong dekne ora nyeluk bruduser apa-apa kena dadi dandanan. Mbak. Omahe amek dhuwur tok saiki kuwi. Mbek sapa? Lah napa ya di tembok kabeh. Heeh, wong tembok kabeh. Paling ya payu kayu. Kawaan lho, Mbak. Kuwi kan ora kan jati Mbak Dewi. Babar pisan kayu nopo niku sing tak tuku ora kayu jati. Kae ndek bisa nek omah tuku ngono kuwi Dik. Kae ning gereja kae lho. Walah yo. Ketok aku ora mah kayu jati kuwi. Kayu apa ndek biyen kae? Mau nih. Mau ning gopo ngono pokoke. Babar pisan. Nek sing kulon ku lho jati ketoke sing kulon. Sak payune kono Mbak, kenapa sak payune aku ki ora larang-larang. Tenan ku 5 juta apa 10 juta wis karek kono. Niku nek tanah aja kan yen Arifin kan nggih sesek ya Mbak. Yo tambahin niku ra wis ndang golek pek-peken aku wis ora butuh kae-kae ora. Kok tak tuku ora usah. Ora kok kek dulur-dulur enggak. Tak kekno neh ragate akeh Mbah kok gak sanggup dekne. Gawane yo. Nggih Mbah lu kula Mbah guri Mbak Nartok nika pira Mbah 35 juta lho telas. Ah iya tak. Gak lu tak tukokke. Nyaluk udul bono. Oh alah Mbah bangun omahe Mbak Nar ngono kae Mbah ya Allah. Nggih. Payu, kanggo maksude. Lah Lha nggih. omahku dhewe sambrek-ambrek reker wangene apa Omah ki di dibujati erung dibujati kok. Iki kan anggite dibujati kabeh sok ben tapi. entah Ngopo? piye Mbah ditawani ya ngono. Ya Mlebu kae gua garba. Wes ditawakno kok sik, guys. Ya pitawa-tawa mah dhisik. Kok sik, guys. Dak tuku pitik wani piro iki? Walah, wanine murah-murah. Ya Allah, piye Mbah niki? Lah kuwi lha ndak apa ndak adol pitik ngono? Wong dangu niki nembe betone Kak. Tipe kota kan nawe sakniki. Dadi ini Larang? pitik Jawa. Mana Jawa? Ora Jawa. Nggih betul abang, betul kutah. Kan wong jalukane. Pitike sak mini-mini itu lho. Nek tahun baru Kak larang. Lah iya Mbah Wiji ngetokno malah saiki iki piye? Sak mene-mene adol piro? Ape suro Mbah, sok nek suro ae rak yo le Mbah. Ki nek sing cilik neh 8, nek sing cilik neh 11. Babane kathah dadi Mas. Babone 4. Walah, Nek 10 suro rak larang le Mbah. Nggih lah piye wong jenenge. Iki bae padel pitik, guys. Ape adol pitik. Ape adol pitik. Oh, lelene wae guys. Ini cuma mau ini tok lho. Bisa menghasilkan lho. Terus dol papat iki. Pasti ada yuk. Babon apa jago, Mbak? Sedih wae. Aku nang dhuwur kono, Mak. Iso, Pak. Sampai didol melan kurungi. Tenake akeh, Mbak. Kampung umpah sik kok. Alan kon. Oh bakal pitik dek mau telek iki lho. Piye iki? Bakal pitik mas telek Kok cek ning kono kok sik. nggih, mangke tak isi. Ane apa iki dimbah sik telek apa? Sikil ya? Alamat malah catat mangke. Gak usah. Kon Dikek wedi ngono ya lho. Walah lancur-lancur Mbah jenengan babon jagone apik Mbah kuwi. kayak dudu. Nggih. Ya Allah. Anake bengkok. Matah-matahe Mbah Wiji iki nek open-open jan jos tenan kok. Lha iki kakean aku kepingin. Paling kok ya wis papat wis Mbak sok ben neh. Nggih.
Kebalik sampai untuk Tahun baru, Mak. Ya sampai nek tahun baru Niki nek tahun baru sampean kok tak helko. Biasanya jenengan belah dhewe, Mbah. Gue man. Niki bisa ampun panen. Panen. Lah gak ngono, Mak. Mbak. Sing mangan ki lho ya wong karek batahe karek kira lah. Iya iya. Nek cacah ngejek ning mah kabeh ra montoke ya. Bolehno. Iki sing doyan iwak cacah iki, cacahe. Lah saiki iki. Walah gede-gede wis ya Allah. Yo, kan jelek putih kok empuk jare. Empuk daginge kathok. Delok HP pitik aku seneng pitik ki sing sikile ngono ku lho, Mbah. Oh, bakal pitik tekek gulune ngono ya wis. Agak ditekak mangko tekak ya Mate. mati kok. Lah nek tane anake Mbajah nggowo ke pasar Terus omah Bu. piye? Dipidek sikile kan cuma awak Heeh. teko pasar tanggal terus kon dol kowe rul terus sak belaron iki enono niku Iki saiki dodol ngene iki nyake pitik ngene iki ae. nggih ngaten iki nggih purun Putih ya ya. nggih nek putih anu Mak nggih Mesti ya. mesti nek putih niku abang dereng niku Mak Heeh. arek jaluke Jaluk apa ya? nggih gowo Ya Allah. lah kowe rak dol pitik omahku tuku iki lho tuku rul apa Mak omahku ki lho rul terus tak nggo apa ya Mak kok sok ah Lah kowe adol pitik lho kok sok tenan iki lho aku tak dol. sampean lho nggo apa kok sok Aku ki yo gak ndek dhuwit ro lepe adol omahku. Ya Allah ro. sampean iki lho sambate iki lho aku kok malah Alah iki sambat engko. lah nggih kok sok Masuk gak ngesakno aku ro. Tenan iki kok ro. sampean nyesakno aku lho Mak kok sok Lah kowe blantik pitik nok ro. Aku tukoni ta ro omahku lho ro. Ayo ro delok ro. tuku apa Mak Ndang ro. Omah ombu nok ro. halo ada apa tadi ning ndi oh nek ireng-ireng ah ya sik aku jek ning pasar iki sik dulu jek ning pasar ya kok bareng ya wis ya oke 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 lah aku lah matok enjing Sapa sing ewa? Ya aku yo rasa-rasane kesen aku. Wis kuwi mbok asisten deh. isik daging ora Mak Mbah Wiji ki sate panen neh. Adol pitik Jawa, pitik Mbak Pi. Adol pitik Jawa, adol pitik putih ya Allah. Mbah Wiji ki meneng-meneng kaya nggih. Kekayaan iki nek kandang dereng wae. Ya undang Mbah, kebar adol pitik nok Mbah, maku tuku Mbah. mosok dhuwit pitik kan nggo tuku omah njajali ya Mak kowe Tenan nih Mbak, engko dhuwit ben aku pun anjene tak anjir dhuwit pitik lah lho Mbak. anjire 5.000 kira Mak Darul ta Pak Norung kok tak kei bathi Rul. sampean sik omah sing kuwi sing Iya, iya, engko nek kepethuk sapa ya? Blantik Norung blantik ki ora pitik tok, bakul kok dikei blantikan kok ora godhok ngono lho. Wow, iku ki mergawe, kowe engko angger pinter ki piye maksudnya iki kan ki blantik pitik. Lah blantik omah. Ngono lho Rul. Putih apa ki Jawa? Oh, gede nak Rul. Walah, Mbah Wiji ki kaya nggih sambu ala kandange aki kok. Lah kuwi sak kandang tuku kabeh nah ya. sithik-sithik Mak sithik-sithik Ya Allah. sithik-sithik Delok ngantek gede ya. ini kan tak sebut dagingnya ya ngono Mak kan aku ya tak sebut dagingnya ngono ki Mak Heeh. bakso bakso singkatan Niki jenengan openi dhewe napa njupuk teng mriko? tunggale kaya Mak Tapi kok ya ora iso kuru ya Mbah ya. Jute nggih lemu ngoten kok. Oh, pitik putih endang sakmene gedene, guys. Mak besone sampean niku lho rapian tak Mak Sik, alhamdulillah ki. ini kan rapian Mak Ape dituku didelok pitik ki yo aku ya Allah, alhamdulillah ya Allah. Didelok pitik, ape tuku omahku ya Allah. Kon omah Mbak Opi.
Ku Mbak Pi omahku Mbak aku tuku Mbak Pi. Ndang Mbak Pi. Iya Mbak Pi tenan murah-murah nek wis tuku nggonku ki ora ngarah-larang, angger ketoke cocok oke. Ada sing terengesen. Wis jol-jol ndok seprapat ya Allah. Iya, ya Allah Pi. Ndang to. Rapatnya dapat kandang ya tapi niku. Ndoke. Ndang kena duwe pati kelir engko nek menawa sapa ngerti. Iya. Tak tawakno. Iki aku jane wis dipanjeri Mbah Wiji ki lho wong leran adol pitik. Oke, sengket dituku pira, lihat dulu kekayaane Mbah Wiji selama iki ya Allah. Nang omah ndang kekayaane koyo ngene, Cah. Aku kalah. Lho. Kanggo dhuwit oh. Wah, aku karo mak iki nayo pokok iki. Ya Allah, Rul, iku ape tak nggo anu omahku iki, Rul. Korena kok nggo Besok, Mak. nggo pati keler omah jare. Kowe iki lho, Mak. Kok sok Nggo bayar omah, Rul, kandhane kok. kok sore, Mak. Iki. Oh, ape tak ngundang nyaur utang kok malah mbok utang. Sore, Mak. Insyaallah. Kok pin Utang iki. bakul kok padha kaya aku. Rul, tas tok ngene iki mbok gimbal mbok tas tok ngene, Rul. Ora duwike, Mak. Astagfirullahaladzim. Sampean pokok iki. So, piye Mbah? Bayar rumah, Mbah. Panjer. Ndi man? Rul enggak kei Rul. Aja utang, Rul. Bayar aku kok. Wes, Mak. Sepura aku, kobet pura. Tak sampe sini. Sae bakul adek ngantek merai iso. Tega, Rul. Dalah. Tega. Tega aku karo mak iki. Ya Allah, piye Mbah ki? Sini rono nek tugel. Lho, kuwi lho nek tugel. Kae lho lah. Tak langsung ae. Wis jagangem. Syukur. Salah aku mbok utang ngono kok. Syukur, totol kono tempike kono. Nggih. Spikes. Berarti ditata ngene lho. Ditata ngene. Oh, pas aku tok karek anu ngono. Ditata, guys. Dinati. Oh, margene yo. Anu lek buka lek. Ikone buka lawang. Gak apa-apa. Selarekno. Nah, kok gak iso anu kowe. Reget marai yo. Reget Pak, reget lho. Suruh banter sih, suruh rumpol. Kowe iki yo mergai yo ngono cah Pak ngarang ngono yo gak iso cah. Lekmu gak iso liwat ngene iki yo meneng ae. Jane mandor piye lah kowe iki? Yo iya lah, kok jenenge ape dinati kok buka mall lah rak yo ngono. Sret lek dadi kowe iso leluasa kok. Nah. Nah kok gak iso. Iki kena go sikil iki. Piye Kerikil kutah nek gegedan lek. Apa sing lunyu iku? Alah karanganmu ya padha ae. Rajos iki rajos. Lunyu nek ngene iki jek lunyu. Alah. Ini ngarani ini terus mana nanti. Ilmume kurang dhuwur nek aku ngono sret langsung kok. Itu gampang coplok. Ya ora koyo ngene iki. Lekmu ndek cilik ora dolan ana kan dolanan. Ora enek. Dolanan iki ora enek, guys. Yo, ala
Bangga ambek terapis iki. Ya. Terang. Bayane Pak bojone. Suka dikenal wong kono-kono pengen. Pengen ki bangga apa ora ndek bojo dikenal wong? Ora. Hah? Bangga. Ya, Angger wong kenal bangga apa ora? Ya tak tekoki dalam mlebu hatimu cemburu apa ora? ono iki ora cemburu apa lek. Tenan. Tak kono nek untelune wong bagus. Ya Allah, kirimkanlah wong bagus nyeluk aku ya Allah. Enggak ya. Selamat. Ya. Enggak ya. Lah kowe anu mbek Yanti ya ramu. Teklek kecemplung kalen timbang golek alung balen. Wah, serapat juga. Kuat minggah geser ini. Iki apa metu iki cawo? Guys, ki aku lagi mlebu kene mangaten. Guys, ki aku lagi mlebu kene mangaten. Sampai tak antem terus. Apa? Loro. Sing lara sapa? Aku. Sing lara? Goro-goro dirimu ya, buka imangan. Lah wong angger wong serakah ya ngono. Wong miloro dinteno kabeh. Belajar mau iman. Hmm. Aku impet macam. Dino nyorong aku. Panasan aku nyambung kok. Lah ngono tak ngombe susu. Susu aku ndak doyan susu. Dudu klopo. Mau gak mlebu enek karmu gak nang kopi. Kenapa apa? Wong aku panas aku wis. Aku panas ndek sore kan kakek obat pil kuwi. Langsung wis dudu klopo. Gak panas. Wis tak tuku aku ning ndek dhewe. Iya dudu klopo. Enak nang awak. Rasane ya kok gepuki mata. Ndak kan sarapan ya, Ti. Coba kowe. Wis sak itik. Aku nang suka sak itik. Lah badanku wong bumi loro kok ya pedes. Ora anu ki marai kok lho pedes, sing pedes e. Padahal aku pedes lho, kanggone ndekne yoga. Ketane jabang bayi. Bar masuk blak aku terus KO karo ngene. Letak ya. Heeh. Iki yo ya aku gak kowe enak kok aku ndelok ketimpak. Tak ombeni kondok mending. Heeh. Apa sing pakane rasah mlebu enek karmu. Enek karmu wedange sop sing ngurusi aku. Kapok para kowe. Mana kowe? Mangan ora duwe anu kok. Mangan mie wetenge loro ki langsung ndang ngombe duduh klopo ngono lho. Tak tuku tegan es ngono ya seger. Yo. Cangkeme yo ngletak kok. Teh. Banyu es ki pokoke wis halah sawis ning karo ning kamar ngombe kaya panas dalem. Aku kakek obat pil koplo Iya. Tak omben duduh kok tukokno duduh klopo engko langsung kon bacok kon ada plastik. Ora degan Brunggah kok kon anu ngamuk aku. Entene rewet tok, Guys. Tin aku omahku ape tak tuh nggone Mbak Nar mbok tuku-tukun. Iya ngene apa gaji ya beneran 500. Kok apa? Oh, ada yo. Nek dulurem kono-kono ya nek ana wong tuku, kok nek gelem ngono maksudku tak kei blantikan. Aku kok ikan Iya lah kok mesok ape dimber. Wis, Guys. piro? Wis toh. Ya wis. Angger anu nek masalah harga gampang, aku ngger cocok wis oke. Iya. Lah jare nek tuku Mbak Indah. Eh? Nek tuku Mbak Indah. Apa? Pakai. Wis Guys, meneh. Terus harap dono sila itu. Tidak dono kayak ini lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.